或是健康啊。Kakang Mas Utung lara-larai anggonku kepengen bali ana ing kasatriyan Mapur katadak ana tekane Kakang Mas Utung kang saperlu kepengin jaluk pangayoman marang aku anangi bab perkara iki dudu wenangku awit iki ngono perkara trah manduru ya trah pitoro kandang mulo yai amuni dune kuluk kang bisa ngerampungi apa kang dadi perkara niki dune kuluk yo yo bapak niku kakang kakang dopo kakang dopo Kakak! Ikila
apa ya? Menika oseng-oseng tempe, Pangeran. Wah, lawe oseng-oseng tempe iki mesti enak. Duh. Kulo nek anger lungguh mesti keturun iki. Kaya kanca kula. Tanding kalian sinun Prabu Baladewa. Lah kok bisa peperangan kalawan Koko Prabu Baladewa kuwi sebab apa, Kakang? Sebabipun iki, ing sekawit kula menika kepengin sanget lih widara kandhang menika dados bumi perdikan. Uwal saking panguwasa ing Mandura. Nanging anggen kula kepengin anggadhe sedhering kados mekaten lha kok Sinun Prabu Baladewa menika salah tampa. Lah Udawa menika dipun dakwa badhe njogeng kawibawan mandi. Yang menika ing kamangka babar pisan kula menika boten anggadhe sedhering kados mekaten. Karep kula namung kepengin mulyakaken kawula ing Udawa kanthi. Lah kok Sinun Prabu Baladewa menika duka-duka lajeng tumekak wonten ing Bathara Kandhang perang kaliyan kula. Kula lajeng. Kula cuan kula wonten Madukara menika namung paduka ingkang saged paring tulung dumateng kula. Sumadewi, mbok inggih kula dipun tulungi. Yo Kakang Dok. Nadyan to dikepiye bae. Aku mangerteni sepiro gedene lapo-lapete piyong sagop pilan kopantyo buku. Duk nalika aku mapan ana ing Widara Kandhang. Yen to kaya mangkono Kakang, aku bakal sabian tumarang Kakang. Yen to ana dustane Kakang Prabu Baladewa, aku kang bakal tanggung jawab Kakang. Oh, menawa kapten sewu ngaturaken ben panjenengan tanpa pamit dhumateng paduka semono. Kami loh kalau kita harus beli buntun tangan beli Sinun Prabu Baladewa pada terjauh ini. Oh! Oh.
Ora bisa kaya mangono, Yai. Banyak tau dos kaya mangono, sekleru. Panemune ini kleru.
tenan kau kue. Tak ketoke kabeh kadigayanku, kue mesti kasar. Nek kalah, kue mesti ngandake karo Kresna. Iya toh? Kresna panganan opo? Nalinggo ireng tunteng sing putih mengintune tok. Ki ndelenge, heh. Kumang serap karo Kresna opo? Kresna kuwi nalinggo nadyan pati ning kabeh katung. Muncul padu. Rawe-rawe. Lo tiba murah toto. Wani ngatur-ngatur. Kresna. Kresna ki wong e apik. Sopo kon ndo Kresna wong e apik? Kresna ku ngarep nduk bel putih bawa Laksana. Kulite ireng. Sing kuning kuntune. Kuning apa putih, Mak? Putih. Seneng karo Kresna kuwi nang ndo kan ben putih bawa. Seneng ketulung marang kawula. Gitu. Dek mau orang ngono. Nopo? Kulo matur nopo? Nang ndo nang kuntune. Sopo sing tengok kuntune? Sinten kok dikira aku ngono kok? Sing sajang kakang apa? Nopo gitu? Kok lali? Mungkin lu, nek pun rapi ditonton video nek lu ngomong ngoten lu tenan. Kena aku neng buri lu kan mau. Buat kena, nung tulung ditalek ke sini. Kak, ngekondong. Nah, aku ngaki wayong ini. Aku kok menunggu. Ale kulo niku lho. Ngawang ora ketemu-ketemu pisan kok ngono ae. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten sinten. Ya, mboten ateges kula menika lunyalane dumateng paduka. Madya to Indra, lawas kakah niku ana ora katon ning Ndorowati. Iki mau ana apa? Nggih. Sekawit pancen kula menika ngapen ing Widoro Kandang saperlu kepengin nyuwun bilih Widoro Kandang niku dados bumi merdeka. Ingkang asalipun jeneng Prabu Baladewa. Neng marang kula jeneng Prabu Baladewa niku cukup-cukup ya sing pipi. Lajeng kok dipun ajar. Dipun tandingi yudane. Paribasane niku kakane dawa mapan ana niki Widoro Kandang. Trak yo wis sak mestine ngrekso Widoro Kandang kok kakang. Kan menawa saking menika ingkang dados gumune kaos kula ing menapa? Ini ngeropo menika? Lah kok ndak kula menawi to kula mangkinipun saged pikantuk iki malah pilih Widoro Kandang kanggo padukan wedi menawi kula badhe cungking kali mawanipun semono. Oh, amung duwi kok sekarang. Ning kampung kula menika mboten kepengin sanget. Kula menika trimo dadi patih Ndorowati menika kula trimo sanget saestu. Banjur karepe kakang dawa iki mau napa kok nganti kanca bakak mlayu. Kula dipun teter. Kula dipun teter ngantos kula lumajar. Pramila saking menika kula nyuwun pitulungan. Banjur aku bisa mitulung napa kakang? Kulo dipun paringi piandel to sampun kanggo nandhini kok Prabu Baladewa. Nggih to. Ajeng kulo bales Pak Pangacar kanggo nganti tenanan kok Prabu Baladewa lara ngono piye? Lara dipresake. Kang moko wis ora nampa rumah sakit itu. Lah pun kersane lara ben dirasake karo Baladewa dhewe. Ngali ndelok kok semena-mena. Yo. Ning aja tenanan nang dene tetandingan karo Kakang Prabu Baladewa. Ning kula tak bales pisan sing tenanan, tak kok dijotos tenanan. Sing lara apa? Walah, wabeh lara. Tak kira sing lara nang kene. Oh. Niki pun boten pati lho. Yo Kakang. Pak Suni Antil Wijaya Kusuma. Ning kaya nampung di balakane. Wis tak kedawuh. Wis tak awas. Eh, aku ayo.
bos kau nanti. Angin, toh, sang, sang, yang kue ora ilang, sopok ini, lebur, lebur mati nanti. Kau ni setakat kau. Apa koroiki? Mana yang semangat ni? Awit? Saku pomono esmatun. Terobso alam pemain. Kalau kami sokongui, angin pun yang mapan oleh papan kini orang hakau. Nyala. Mula yang apa orang kini besok kami upatkan kumpulan perkoroh. Hari ini upatkan semua ya. Iku pernah tahu pun betul kayak babar. Iku pusing ini penduruan ini kok. Dasar perkoroh nyoto kayak dapat mulut besok kemarin. Nyolong benar, maling betul maling cai gaya maling. Cinta maling tak? Cinta. Woi, betul ni? Woi. Mereka jenis kau nak ngopo, ngaco seneng ane kok nuduh nuduh, mau aku. Sampun soro soro koko prabu. Jadi pacut kau mau apa berbol? Ayo dong. Lewanin dong. Lewanin lagi. Iya tuh panas. Ngop. Coba kau coba. Ngopo. Sanggup. Mana lana dewi? Hei bisno. Lono kalau Wae jalo to. Kados pundi? Amun. Wi. Napa ning to? Wae ngono. Nggih. Lono iki kan piye? Lah mestinipun kula mesakaken Kakang Udawa. Napa? Lah menika babakan menapa sedasipun paduka ngantos ucit-ucit Kakang Udawa menika? Dengan cetha lho ya. Udawa. Pengen kamar kami itu gak ada nanti lah. Tapi genah pengen jongkek awit kawan itu genah. Menikah rak gisampun leres. Awit wiwit awit kakang itu menikah gak ngerekso wit doro kandang. Mangke gak padu kau yang kang milik wit doro kandang mana? Orang. Lagi buat kersani pun kakang itu, kau kan anggap dari wit doro kandang kau ngomong. Nengok lagi tujuan tapi kau pun lo. Main sokan mental ya, kita. Gimana? Sakar. Loh. Ini lah cuma diri kan. Walaupun yang mapan ini bakal cerita. Oh. Oleh
yang bakal betul ning lawan jenis. Ora tepi. Mula njaluk kuwi. Ngono. Yo. Ngono. Eh, to, jatuh wae. Ngono. Dengan cukup ngokke wong. Padha-padha. Dadi jerenge kuping. Kok menawa jeneng sira mono. Ora kalen nalika jeneng sira masih timpun. Mapan ana ing Ngorok. Mendingan kan kula mentah jeneng sira mono salah satu jeneng abdi ing Raja Mandura ya kuwi satu. Awit dening labuh-labuhe sakupa tumrap Praja Mandura sasa. Prabu Asuki. Mula kanggo pepungan bumi Pidoro Kanjeng Mono dan dadekake bumi kamardikan. Awit kula yang ngono nyeksa minangka pas kang dikeparengake uga luar saka peranatan Praja Mandura. Nanging sanajan to dikeparengake luar saka peranatan Mandura nanging ing kono cepono prajanjen nganti kuputing jaman Widoro Kanjeng lan Praja Mandura ngono kudu pemikiran kang semene jeneng sira wis kuham apa urung. Eh, pun. Wis. Hak patrang. Eh. Makepokan lawan pusaka Kiai Dapat. Pancet Kiai Dapat nuno pusaka untung-untung. Ana ing Praja Mandura. Nanging sawise asu dewa ngono minangka nalendra ana ing Praja Mandura Kiai Blapar wis ora manggon utawa ora mapan ana ing gedhong saka Mandura. Malah kemara Kiai Blapar ngono wis digendhong wis diindhik marang sakupa minangka kancingane minangka kancingane awit kanggo tandha sapa-sapa wae kang sik Widoro Kanjeng Kiai Dapat iku kang dadi tandha yektine yen to Widoro Kanjeng kuwi dadi Tane, ger putu Prabu Baladewa kudu bisa ngono. Wis sak trepe yen Tandawa kuwi jaluk bumi kamardikan kuwi Widoro Kanjeng. Ger putu Prabu. Wis cetha. Kok menawi kanthi tetungane kene yang kuwi mau bisa mbuka rasane ing sira bisa nglenggono antuk kepancane bab perkara iki. Dirungokke. Ah, ngoten wae mau. Paduka menika nggih ampun kados mekaten. Janjanipun kula menika mboten badhe wonten dhumateng paduka. Menih paduka menika mboten kladuk. Anggenipun tumindak kaliyan Biyung Sardopi utawi kula pribadi. Sing kleru kowe. Lho. Satenane aku mau nesu-nesu iku ngaku sik kok. Wong kuwi mau neter. Bisa aku dadi nang ndruk piye? Lah ngono aja kliru menapa. Wong kula wae tak etok kok ya. Oh. Mau gur ke bata-bata kok tak bot. Mboten. Lajeng sak menika sampun trima. Pun. Sampun. Mboten dadi sok.
lho, sampun ngantos boso kali. Aku sampe gak karo nyanyi. Rasane seneng. Ya. Untuk Prabu wis nenggono, sampun njaluk. Ora yen njaluk jeneng Sira Kudu, njaluk pangapunten kanggo kelawan. Jeneng Sira? Iya. Oh, Sira Kono wis luput, gak tuwa, Udawa. Sak bakal ngetik kamu pengumuman. Kamu ora. Borodewo kudu njaluk pangapura. Borodewo sanajan kok jeneng Silama Kumrate Nalendra nanging kudu bae diwolongso. Sapa salah kudu. Kudu ngrani kok. Totok. Kulo ngajari jembang pangapura. Oh iya tak tampa Udaya ya ya. Kulo nyuwun pangapura. Ora tentu, ora tentu. Wis ora coba ngomong. Besok besok kerman, yang perlu mendurukan. Lemari asal ngomong sih. Sorasi bagus, ya nih. Samun ya, samun. Saat banjuri jeneng sur takal hari oni mani lo, opuan kampir di pulau derek. Meluan, derek sopo-sopo. Jeneng Kristo badhe kuntur Durawati napa? Kose aku ora bakal bali yen to Wijaya Kusuma iki durung mbok balik aku Kang. Mpun lho. Mpun lho balik. Lah kuwi. Oh, wis. Oh, sembrono. Empang. Jo aku sing meneng to. Ora dadi nang itu. Iki. Es krim Prabu. Iki. Awan-awan ngombe cau. Awan-awan ngombe cau. Nggih, menika ya Prabu. Menapa ya? Menapa nika? Ayo gendang Lampung, Bro. Oh, nggih.